bojo sing linuwih. Mergo ora kaya si Wasis. Mergo wektu iki bisa sesandingan karo Adi Marikang. Kaya awake dhewe iki lagi saiki to, Kakang. Ya pancen wis wiwit wingi ning nek cara dene aku rak mestine ora bakal bisa kelakon to sesandingan karo kowe iki. Sing jenenge tresna kuwi to, Kakang, kamangka aku kuwi lek tresna ki karo Kakang Wasis ki wis suwe banget lho. Wis suwe? Iya. Rak mung aku ki ora bisa kewetu rasa tresnaku iki to, Kakang. Mergo aku ki wanita. Iya to? Ning kok mengko nek kandha tresna ki rak ya saru to, Kakang. Waktu semono aku go ngono kuwi. Arep kandha ora tekan, jalaran kaya ki sing lirak-lirik karo kowe iki ora mung aku. Ana sing luwih bagus, ana sing luwih sugih. Sing jeneng tresna kuwi ora bakal mawas gebyaring bondo, derajat, pangkat lan kalungguhan, Kakang. Ning sing baku atimu karo atiku ki bisa keplok, Kakang. Karo meneh jalaran tresna kuwi paringane Gusti sing Maha Kuwasa. Iya. Mesti diparingke Wasis marang Marikangen. Ning ngene, Kakang. Iki mumpung ra ono sapa-sapa ning kene iki. Aku kangen nih, Kakang. Kangen. Ning tenan yo aja ninggalke aku lho, Kakang. Mergo kawit biyen kowe iki lek tresna karo adimu ra iso pisah lho, Kakang. Nek saiki ki rak wis duwe bojo. Iya. Nah, nek wis duwe bojo ki rak yo adine ki yo mengko-mengko ngono lho, Kakang. Ya semono mengko-mengko ning rak ya tetep kudu tresna karo adiku to kowe iki. Tresna karo Kakang niki kudu bisa karo adine. Ning saiki wis lunga ki aku ki ya rada ayem lho. Tegese rak tresnamu wutuh kanggo aku, Kakang. Iya pancen wektu iki aku ning kene mapan ning omahmu. Ning semono kapan-kapan aku ya bali niliki adiku. Ora usah ditiliki ora apa-apa, Kakang, wong ya wis gedhe kok. Ora li mergo tekno gedhe di. Ha terus? Dhewek iki rak ya ora kaya sebaene to, ora kaya aku to. Ora lumrah bocah kok kaya Kakang. Ya arep muni ngono aku ora penak karang kuwi adikku. Ning kepiye wae jeneng bapakku mbokku mono duwe anak aku karo si bodho ki ra bedane kambil sak janjang. Iya, Mula kejaba kowe kudu iso nampa aku, tak jaluk kowe ya kudu iso nampa adikku. Ya nek perkara biyen ki aku iso nampa, Kakang. Ning saiki atiku kok ora iso. Iso piye to ya? Lah bodho kuwi nek dijak lunga endi-endi rak ya ngisin-isinke to, Kakang. Yes, bakune upamane engko ki bodho ki sanding karo aku, ya aja banget-banget lehmu terus ora ngetokke nggone ora seneng karo. Iya, Kakang. Ning sing baku tresnamu ya, Kakang. Utuh dinggo Marikangen. Buktekno kok to. Kaya dene nek aku ning pesisir kae, nyawang adohing pesisir ki ora beda tresnane si Wasis karo si Marikangen. Adoh tanpa wangenan, adoh sing tekan kono kae lho. Nyatane pesisir kae karo langit tekan kono rak dadi siji. Dadi siji ya, Kakang. Padha karo aku, karo si Adi Marikangen. Ya muga-muga wae tekan besok anggone bebrayan awake dhewe ki ora ana sing bakal misahake ngono lho, Kakang. Raras rumeng suara nira. Iya, Kakang. Ayo jenenge wong padha dene tresna ngene iki to, Dik. Mung sliramu aduh yayi. Tenan yo, Kakang. Sak jagat ora ana sing padha karo sliramu. Kabeh tresnaku tak sokke marang kowe Marikangen. Iya, Kakang. Saron kung upama nira
sliramu kang ndak puji. Bisa aku mung nyuwun ana ngersane Gusti Kakang. Muga-muga tresna iki ora mung cukup semene, ning bakal kanggo sak lawase. Sak lawase ora bisa pinisah kejaba Gusti sang misahake. Iso, Kakang. Pindha putri Dwara wati tresnaku tuh grem buyung tresna kang tuwuh ngrem buyung rinabukan ing asing katresnan mung kanggo sliramu kanggo adi marikang. Tenan yo, Kakang. Klapa muda saupama ora ana wong bejo kejaba aku. Aja kandha kaya ngono. Iya nyatane aku tresna karo kowe tok tanggapi kok diaji. Iso, Kakang. Leganono awak mami Bisane tentrem neng ati ki nek bisa sesandingan kaya ngene iki lho, Kakang. tekan kapan wae tetep sesandingan. Iso, Kakang. Bibit saiki nganti tekan ukuting jaman. Iso, Kakang. Aduh ayo tansah sesandingan. Anane iki ning kene iki ming aku karo kowe, Kakang. Yo mlebu omah yo. Arep ngopo? Kok arep ngopo piye to? Ya nek saka ngene iki arep ngopo? Iso yo Halo, Yo. aku sing teko e. Malah lek antop. Lek antop. Lek